dan fit. Tengok kita. Ya, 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 ya. Yang berkaitan dengan patah hati kuwi didominasi oleh penyanyi Jawa, terutama lanang. Aku bisa ngomong. Iya. Didominasi ya, orang kabeh tadi didominasi. Iya, Dan iya, iku iya. isine iki meng grantes, ambyar, remuk redam, pokoknya ra karo-karuan. Dan nek wis remuk redam, mesti ora ana liya sing disalahke adalah wong wedok kuwi lho. Nah, Menarik. kuwi lho Mas, kaitane karo iki lho Mas, maskulinitas iki rada Duh, jero. apa to ya ngerti-ngerti ya maskulinitas ngono kae. Dadi istilah iki mungkin iso nganu ra Mas, nek pendapatnya Mas Paksi iki, kenapa Ya. kok dadi kok sing luwih akeh iki kok sing disalahke iki wong wedok, ana apa karo wong wedok? Dan ana apa karo wong lanang ning Jawa iki lho Mas. Nah, iki kebetulan kan nganu to, matuk karo penelitianku sing urung diuji. Dadi iki ya disclaimer sih, engko nek kleru apa bener iki ya. Teaser lho saudara-saudara. Memang tesisku kan lagi nggarap tentang kuwi kenapa Wah, iki apik iki. kenapa lagu-lagu patah hati kuwi hari ini begitu populer dan kenapa perempuan itu selalu dipersalahkan nenggon tema dalam konflik laki-laki dan perempuan dalam lagu gitu kan mesti toh saka wiwit saka era suka teki ngantek tekan saiki sing paling anyar apa 2023 iki lagune aja dibanding-banding iki lah. Oh, aja dibanding-banding oke banget. Kuwi nek didelok saka teks sastrane kan setidaknya sing iso ditangkap we, sing naratornya itu patah hati. Kan naratornya selalu orang pertama tuh kuwi. Yeah. Aku cidro, aku patah hati, aku aja tok banding-bandingi ya kan ngono to. Dan selalu wong lanang. Ya. Meskipun iya to koreksi kowe sebagai ahli linguistik to meskipun secara tekstual atau secara eksplisit kuwi nenggon lirik-lirik itu kan tidak ada pronomina yang menunjukkan gender misalnya terus relatif lebih banyak misalnya aja dibanding-bandingke apa los dol apa balungan kere apa tatu iki kan ora ono sing Dek, Mbak, Mas, ngono kan ora ono ning konteks iki ya, tapi kan kita kan punya kecenderungan bahwa sepenangkapan kita itu si subjeknya selalu cowok, si naratornya itu selalu cowok, meskipun ora dituliske, tetapi kan sosial imaginary nek basane wong kampusan kae wis terbentuk bahwa setiap pengarang laki-laki yang menciptakan sesuatu itu pasti ada maskulinitas laten yang disertakan di situ. Nah, kebetulan lagu-lagu patah hati hari ini itu didominasi oleh pengarang laki-laki. Jadi kita perlu mewaspadai ono wacana maskulinitas apa di belakangnya dan sedang melakukan apa dengan femininitas yang terjadi di masyarakat hari ini di ruang saya sosial abot hari iki. ini. Oh, apa iki abotan kok Iwan kok. Asik ta iki Mas. Saya melek iki didukung oleh kopi ya ta. Udut barang. Terus kuwi mau apa jenenge kaitane karo lirik-lirik lagu ya Mas. Ini Ya. delok balik neh karena kan yo meskipun aku ki yo dilalah kedapuk dadi pengajar tapi kan aku terbatas tau Mas. Nek sekolah aspek-aspek gaya bahasa juga kuwi Ya. memang cenderung menggunakan satu hal yang apa ya Mas bisa dikatakan sebagai cara penyampaian pesan dengan implisit Mas. Ya, oke. Jadi Oke. orang ngomongin langsung apa ya meskipun ono tapi kebanyakan itu implisit. Ya. Orang langsung ngomong Tersirat. Iya. Ya, bahasa Indonesia tersirat. paling paling yang bisa didelok adalah penggunaan apa ya kata ganti misalnya kowe, Oh ya, Oke. oke. seliramu dan lain Ya, sebagainya. ya, Orang ya, langsung ya. ngomongke apa jenenge bahwa kuwi Mbak Kae, apa Mbak Kae. jeneng wedok misalnya ya. Tapi ini langsung pendengar wis ngerti langsung ngono kae lho. Ya, Nek kuwi oke. disasarkan pada perempuan. Kira-kira ngono sih Mas. Tapi aku setuju karo apa sing mbok sampaikan. Bu, kowe nonton PK sapa wi? Bari iki mangkat. Oh, saya tanggung ya. 10 menit neh rondo to? Ya. Ya. Oke. Bi. Yuk. Tak teruske ya Mas pertanyaannya tentang kenapa kok lirik-lirik lagu patah hati itu sekarang malah justru yang kelihatan
Grantes tuh cowoknya, terus di dalam tema itu perempuannya digambarkan macam-macam toh, matre, gatelan, terus ingkar janji, wes suka sing pelaku kejahatan iki wong wedok, ninggalke, selingkuh, wah macam-macam apa bahasane nek terlalu menuntut demanding karo wong lanang ngono kae. Nah itu kebetulan aku sedang meneliti teks-teks lagu berbahasa Jawa yang populer sejak era 2019 sampai sini. Popularitasnya itu berdasarkan polling di YouTube ya, maksudnya satu karya lagu tema patah hati sing ditonton lebih dari 50 juta viewers. Nah, kemudian ketemu beberapa lagu sing ternyata temanya mirip, yaitu tentang si pengarang laki-laki dan atau penyanyi pertamanya itu adalah laki-laki, Darboy, Didi Kempot, terus Ojo Dibanding-bandingke, Denny Caknan dan lain sebagainya. Kuwi pokoknya tema-temanya kayak ngono kuwi. Nah, itu kan terus nek menurut wong pinter-pinter kuwi kan nek neng kampus dhewe iki ndelok teks ora neng sakadar teks tok ngono kan. Ya teksnya dilihat aspek kebahasaannya yang kemudian terus dilihat ada diskursus atau wacana apa di belakangnya yang membuat teks itu berbunyi seperti itu, kemudian secara sosial ki wacana iki berhadapan karo wacana apa. Nah kebetulan kan mau pancingannya kan tentang maskulinitas. Kan mau diomongin nek bahwa maskulinitas itu kan selalu laten nek jarine wong-wong pinter juga dalam karya sastra, terutama yang diciptakan oleh laki-laki. Nah iki semua lagu ini kan liriknya diciptakan wong lanang. Terus kemudian wong lanang menunjukkan kerapuhan, patah hati kuwi mau, tetapi dia elek. Dugaan penelitian ini adalah sebenarnya justru wong lanang sedang khawatir karo posisine wong wedok hari ini neng Jawa. Kita bisa langsung mengerucut ke Jawa ya karena medium bahasanya kan Jawa. Pencipta, pengarang, penontonnya kan juga dominan Jawa gitu. Tadi kan padha wae kan memotret kebudayaan Jawa toh, memotret karya sastra ini memotret kenyataan sosial yang sedang terjadi di Jawa. Nah, jangan-jangan dugaanku ini bentuk perlawanan maskulinitas untuk yang sedang resah menghadapi keunggulan femininitas wong Jawa. Kalau menurut teori-teori ini kan memang sejak awal peradaban itu kan feminitas atau wong wedok Jawa iki saktenane unggul. Misale nek nenggon zaman biyen ya Mas, banyak perempuan-perempuan yang dijadikan tokoh-tokoh mitologis yang berposisi kuat neng ruang agraria apa neng sawah ki, yang disembah atau diagungkan cewek Dewi Sri. Neng segara apa neng laut itu juga penguasanya adalah cewek. Nek situ cah bahasa kan bumi kan pertiwi kan feminim loh, feminin dipersonifikasikan makanya ana ibu pertiwi. Perempuan, pada dasarnya menurut teori ini kuwi wong wedok Jawa kuwi rapopo dan baik-baik saja dan posisinya kuat ning masyarakat. Cuman dalam perjalanannya kan selalu feminitas apa keunggulan. Nek wong wedok pas unggul ki dalam suatu periode zaman mesti ana perlawanan saka maskulinitas lho. Ben jadi kuwi selalu ana kontestasi ngono kuwi selalu ada. Misalnya berbagai upaya ya macam-macam. Ketika kan dadas ampuh banget tetapi neng konteks dituliske wah kan dadas ke seseorang sing pangkal pahanya bercahaya. Kan wis mengobjektifikasi perempuan ta kaya ngono kuwi lah. Kan ku pengarangnya kan laki-laki ya. Ning Pararaton ya kayak ngono kuwi. Nah kuwi sampai hari ini kayak gitu. Maksudnya terus maskulinitas dan femininitas itu kan juga selalu beririsan atau bersinggungan dengan wacana-wacana kebudayaan yang masuk. Kebetulan beberapa kebudayaan yang masuk ke Jawa itu membawa nuansa maskulinitas yang kuat dari berbagai ajaran agama yang masuk dari kolonialisme Eropa kan itu kan membawa patriarki apa ya lebih condong ke hal-hal yang patriarkis. Nah, perlawanan itu selalu terjadi, tetapi kan di satu sisi kan juga selalu juga wong wedok Jawa iki juga selalu menunjukkan keunggulan-keunggulan juga. Misalnya ya Mas, nek nenggon
menurut beberapa bacaan juga secara ekonomi wong wedok Jawa iki selalu terlibat. Dadi nek misale saiki ana isu, "Wah, saiki wanita karir, yuk feminis global ngomongke wanita ben setara karo laki-laki dalam hal pekerjaan." Bukankah dari dulu di Jawa kita sudah kayak gitu ya? Sip, ya. Neng sawah kan ana pembagian kerja sing egaliter. Ya. Wong nandur iki mesti wedok to. Sing panen kae sing nggo ani-ani jaman biyen sadurunge diganti nganggo mesin. Ya. Kan ya mesti wong wedok. Neng pasar tradisional Jawa surveinya jelas mayoritas kuwi mesti wong wedok bakule. Dadi kan ada keterlibatan ekonomi. Yeah. Dadi nek dunake yuk kesetaraan gender ben wong wedok iso berkarir bersama. Neng Jawa wis ket biyen. Terus neng hari ini juga kemarin juga sempat riset neng BPS Badan Pusat Statistik ketika ekonomi sudah dalam bingkai modern neng ekonomi digital atau e-commerce kuwi hampir 60% lebih kalau nggak salah 62, sekian persen seller-seller dan admin Shopee, Tokopedia dan berbagai e-commerce lain itu wong wedok neng Indonesia lho. Jadi kan terus saktenane mungkin seruan-seruan tentang kesetaraan gender neng nggon karir apa neng nggon bidang ekonomi iki sebenarnya bukan masalah di Jawa sebenarnya. Nah, semakin kesini di bidang-bidang lain itu juga ya ekonomi lah terutama nek ngomong ke kesetaraan gender kan selalu fokusnya yang ekonomi. Kan nek tok sadari kan wong wedok Jawa iki asline ora ngapa-ngapa, malah luwih kuat. Mulai pasca reformasi wis misale periode kuwi. Wong wedok Jawa wis iso dadi presiden. Ketua dewan. Dadi rektor ono, dadi dekan ono, dadi menteri ya akeh. Jadi ki sebenarnya secara ekonomi atau secara profesi itu perempuan Jawa itu tidak masalah. Nah, dugaanku nenggon penelitianku jangan-jangan hari ini dituliskan oleh para pengarang laki-laki itu sebenarnya mereka sedang resah ya menghadapi kemajuan cah wedok sing saya maju. Maksudnya kan tidak hanya dari ekonomi ya. Perempuan hari ini sudah semakin terbuka untuk berkerumun, berkomunitas. Apa? Komunitas hijab, komunitas kebaya, komunitas tari, komunitas pokoknya mereka di ruang publik itu semakin menyeruak selain nggon profesi mah ya. Jangan-jangan wong lanang iki bingung. Lagi bingung menghadapi kenyataan bahwa wah aku kok kalah ya secara patriarkis sementara mereka juga di sisi maskulinitas juga tertanam wong lanang iki kudu nomor siji, kudu dadi pemimpin, kudu dadi lelananging jagat, kudu dadi macam-macam tapi ternyata wong wedok iki kuat ngono kalau ning Jawa. Barangkali lirik-lirik lagu sastra ini sebagai medium dari maskulinitas, sebagai perangkat maskulinitas untuk berkontestasi atau bertempur melawan feminitas. Sehingga seolah-olah nenggon tema, nenggon teks, nenggon sastra, nenggon lirik kui, seolah-olah wong lanangnya playing victim. Assalamualaikum. Sarang yo. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam bosku. Papat. Orang nganggo pare. Aku Ya. kol kabeh. Barangkali kuwi Mas. Nenggon image lagu sing wong wedok dionekke matre. Misalnya nenggon lagu balungan kiri karo tatu apa aja dibanding-bandingke ya. Kan terus seolah-olah wong wedok sing ora iso menerima cinta apa adanya, sing wah nek ora ninja ora cinta. Terus nek balungan kiri, aku balungan kiri makanya aku kok seolah-olah kan citrane wong wedok matre. Nek kuwi diwalik piye lim maca? Nek lim memaknai itu dibalik. Jangan-jangan si perempuan ini, si tokoh perempuannya ini sudah berdaya secara ekonomi dan si cowoknya memang benar-benar tidak bisa mengikuti. Leda-lede mengan. Lah yo wong wedok yang mempunyai kan mau wis ana to, wong wedok ning Jawa secara ekonomi itu mapan dan baik-baik saja. Jangan-jangan kuwi hal yang wajar menuntut ayolah Mas, aku ki wis berusaha lho. Mosok kowe yo nyambut gawe saya tetep kaya ngono wae. Betul. Terus yang lanang playing victim nang pengarang lanange. Ngonekke wedoke adalah wah kowe mati reso nampa aku apanane. Sementara nek didelok mungkin saka dibalik itu yang tidak hadir dalam teks. Mungkin wae wong wedok iki luwih sugih. Tapi tuntutan go wong lanang-lanang kuwi. Kan selalu ngono to, sing lanang ditinggal mergo sing wedok luwih menuntut paling oke ekonomi. Jadi seolah-olah wong wedok iki matre, elek, tidak setia dan milih lelaki lain, tapi justru kekuasaane wong wedok.
Berarti kan dia membuktikan bahwa wong wedok mempunyai kekuasaan untuk memilih yang lebih baik untuk kehidupannya toh. Anek sing lanang meng leda-lede ra gelem kerja apa pancen upayane ora maksimal kan kuwi ora diceritake ning teks. Iya, betul kuwi Mas. Nulis balungan kiri. Sing ngono ki pokoke wong wedok salah ngono. Kan nulis balungan kiri jangan-jangan sing lanang meng mancing. Ora gelem kerja. Apalagi nek tangi awan. Kuwi ora diceritake karo pengarange. Jangan-jangan kuwi apa ya mekanisme playing victim koyo ngono ki meng seolah-olah nyalake wong wedok ning ya. Iya. Kowe seolah-olah nyalake wong wedok sekaligus kowe menunjukkan kelemahanmu lho. Heeh, berarti memang iki wah kowe nek mau ngomong iki ngawur tapi ketoke ngawur iki marahi wong nek bareng ngomong iki terus bali iki reflektif ya lho Mas. Bener iki ketoke bener. Lah kenyataane piye saiki? Ning kampus dhewe pemimpinnya wong wedok. Iso wae aku sebagai misalnya dadi sastrawan ngelek, wah aku kalah saingan ning nggon profesi tak tulis wong wedok ngelek. Cara meneh ngono ya Mas. Ora ndur langsung aku ora setuju karo kowe. Ora iso. Wong Jawa ngono ya. Wong Jawa ngono, apa meneh ono hierarki misalnya ya. Hierarki jabatan misalnya kan kuwi ra iso. Jadi memang apa ya nek balik mau ning iki wah iki saka lirik lagu iso nganti konsep feminitas, maskulinitas. Karena tuntutannya yang ngono kuwi tadi harus melihat sesuatu yang tidak hadir di dalam teks kuwi mau. Seolah-olah wong wedok ki matre. Jadi memang bisa dikatakan bahwa iki ya kuwi mau Mas tren bisa dibilang tren tapi juga sebenarnya ada sebuah apa ya wacana yang lebih besar lagi barangkali lho ya, barangkali kayak ngono kuwi. Jangan-jangan secara umum wong-wong lanang kuwi sadar atau tidak sadar sedang khawatir karo kebangkitan wong wedok. Pasca reformasi iki sing kuat banget apa-apane. Wong risetnya membuktikan tapi mau sing dunia digital penjualnya pelaku bisnisnya akeh wong wedok. Ya, berarti bisa diantara apa ya? Ini sekedar ya tentu nek mewakili perasaan itu jelas karena tertuliskan di teks, tapi sebenarnya juga bisa mewadahi itu mau Mas. Suatu yang lebih besar itu tadi. Saya tak tekoni riset paling sederhana, kowe kan dosen. Neng kelasmu sing cilik akeh wedoke apa lanange? Wedoke, Mas. Berarti ana peluang dadi luwih pinter lho akeh sapa sak kelasmu. Wong wedok ta? Dan ana peluang nulis sambat ki ning wong lanange. Kuwi karena neng Jawa, neng sastra Jawa memang ada kecenderungan lebih banyak laki-laki yang menuliskan karya sastra. Iya. Nah, mungkin hari ini nenggok kaya Denny Caknan, Pondaru apa Endar Boy apa Didi Kempot kan juga sastrawan Jawa era kontemporer. Iya. Lek basa Gojek kan kontemporer. Nah, jangan-jangan mereka sedang melakukan itu lagi loh. Wah, saiki sak kelas wis sing paling luwih wong wedoke ning kelasku ya. Wedoke lho kayak lanange mung sithik. Berarti kan iki peluang wong wedok mengakses pendidikan kan luwih gede banget wong lanang. Anjuk nang Jawa, sastra Jawa, wong lanang duwe mekanisme untuk menyuarakan itu, menyambatkan itu lewat medium nek saiki dadi lirik lagu. Mungkin ngono kuwi. Mungkin lho ya. Ngono kuwi Mam kira-kira. Ngono kuwi lho. Para kaum pria. Nek balik iki Mas, nek tak balikke saka dirimu iki Mas, secara personal. Kira-kira dengan meledaknya fenomena kaya mau kuwi Mas. Ya. Iku semasa apa ya dirimu ya meniti karir di dalam dunia seni, terutama musik ya itu. Ono iki ra Mas nek menurutmu relate ora sih Mas karo apa ya lagu-lagu ambyar iki lho Mas nek kehidupanku. Heeh. Ngono kuwi Mas. Iki kan nganu ya, konteksnya hari ini sing ditakoni kan aku posisine wis berumah tangga. Jadi mungkin agak berbeda ya. Kalau iki jawabannya mengambang, pasti akan mengambang. Nek secara perasaan, karir percintaanku ngono keto, aku jarang-jarang patah hati. Atau suka pacaran apa. Jadi ya iki ya mengunggulkan maskulinitas toh, maksudnya aku jarang-jarang patah hati. Nek basa paling sombonge kuwi. Aku merasa terlalu keren untuk patah hati. Tetapi tetapi ini loh ya. Setelah berumah tangga kan seolah-olah berumah tangga kan posisi ini neng hari ini kan wong lanang selalu dominan secara ekonomi maupun cara macam-macam
macam pergerakan, cara pergaulan dan lain sebagainya. Tetapi nek diwalik meneh, nek saiki kondisine kepatah hatian kuwi kan terus beda. Maksudnya terus nah aku saiki mengakui aku reso urip ora karo wong wedok. Dan itu ternyata sejak ket pacaran biyen. Dadi misalnya putus, aku selalu mencari ganti secara cepat. Kuwi bukannya ternyata bukan menunjukkan kekerenan. Tapi setelah aku belajar studi gender feminisme, tapi kan wong lanang ngomong itu kan wagu ya, ora pas ya iso diserang feminis to nek. Dadi saiki paling gampang aku mengakui bahwa aku iki suami sing takut istri. Karena setelah tak pikir-pikir neng kehidupanku dhewe, seolah-olah dominan apa seolah-olah hegemonik neng omah apa neng nggon pemikiran apa, ternyata aku reso nek urip ora karo wong wedok. Saking ketergantungannya aku karo sama istriku itu, ketika dia juga berprofesi di luar, ada pekerjaan-pekerjaan luar kota, aku mesti kacau nek ditinggal. Lunga sedina wae kacau. Ya kacau pola manganku. Kacau klambiku wae kacau lho. Aku iki golek kaos kaki nang omah wae ra iso lho Mas nek ora ana bojoku Mas. Aku yang ngono Mas nek bojoku golek gunting wae. Golek gunting wis, golek gunting kuku apa cotton bud ki aku tekan bojoku. Itu kan iso didelok saka kacamata wo kayak terlalu dominan golek gunting kuku ora iso digoleki dhewe pemerintah, tetapi kan nek diwalik, dimaknai ulang apa dibaca hal-hal yang lainnya kuwi lho berarti sing berkuasa nang makan wong wedok to. Iya. Ngantek goleki kaos kaki wae ora iso ki berarti sing menguasai seisi rumah istana itu kan sing wedok. Nah, makanya itu juga kemarin juga baca-baca juga. Ternyata ya ono survei juga kalau secara umum janda itu lebih survive daripada wong lanang. Nek wong lanang karo wong wedok sasedine sedo biasane nek sing lanang mati dhisik, sing wedok iki iso langsung survive. Ya. Ya iso karo momong omah, iso karo memelihara keluarga, iso karo golek duit. Coba nek wong lanang, wong aku mawe ditinggal sedina kae wae mangane kacau karo klambine kacau kok saya ditinggal mati bojone. Ayo. Tapi kan selalu gaya. Wah, selalu golek sak cepete golek wong lanang, golek wong wedok anyar. Seolah-olah keren, seolah-olah wong aduh tinggal mati ra apa-apa golekne cepet. Berarti kan kono ketergantungan karo wong wedok. Bener sih. Ih. Berarti ana kekuasaan wong wedok sing rasa ilang terus ke kehidupanmu. Kowe alasanmu nggo golek wong wedok secepatnya nek ditinggal mati istrimu. Itu kan ana alasannya macam-macam untuk merawat dirimu, secara biologi seksualitas mungkin, dan lain sebagainya. Berarti kan ketergantunganmu besar sekali sama sosok perempuan dalam kehidupanmu. Nah, kuwi saiki sing coba tak yakini dalam hati, oh iya ternyata aku ra iso hidup tanpa perempuan itu ndak bisa. Kekuasaan perempuan itu dalam ruang yang sangat sempit di rumahku yang sangat domestik itu besar sekali ternyata. Ditinggal sedina wae arep pecah ndak sih saya nenek ditinggal minggat rak ya edan to. Edan tenan. Tapi nek wong wedok nek rondo iso cepet banget. Ya. Kuwi sih Mas, kuwi sih. Golek gawean karo momong anak ki iso wong wedok. Wong lanang coba matek kowe ditinggal bojomu. Ki kok bali aku langsung mikir ngono kan. Oh ya. Makanya nek sok gojekan karo wong ditekoni ngono, aku memilih dadi suami takut istri dan aku ora isin ngono kuwi. Dan itu bukan sekedar slogan sing merendahkan pria ya Mas ya. Jadi memang kaya ya memang kita itu butuh bukan kita ya sih kita butuh iki ya sosok. Aku nek neng siaran publik ngene iki mengakui iku ben nggo nang omah bangane ora dibukake lawang to. Konkrete kuwi. Tapi itu kenyataan ya setelah berpikir dengan sangat dalam dan mencoba jernih, oh ternyata aku butuh banget karo itu. Jadi saka musik-musik ambiar kuwi wis bisa menjelaskan banyak hal termasuk kaitannya dengan peran perempuan itu loh Mas. Di dalam kehidupan masyarakat Jawa ngono Mas. Ayo nek wong ning nggon lagu ini kan jelas wong wedok selalu selingkuh menemukan lelaki yang lain dengan sangat cepat. Berarti kan dia punya daya tawar lebih toh daripada wong lanang. Punya kekuasaan lebih toh. Wong lanang ditinggal ngono wis wah le sambat ngantek gembeng ngono kae. Oh aku ora iso urip bla bla bla. Nah iki kaitane karo lagu ambiar mau Mas. Kira-kira Mas selama iki kan akeh iki Mas lagu-lagu ambiar. Macem-macem lah. Sing paling berkesan nggo kowe iki apa Mas sing bahkan kuwi iso dikatakan jebloke apa ya
njebloke iku lho maskulinitas wong lanang sing sok bakoh, sok tegar ngono kuwi. Kabeh. Jadi pertanyaannya juga lucu karena aku sedang meneliti itu tadi mau teks oke banget tuh Mas. Jadi ternyata terus oh iya ya. Aku nek saka pandangan nganu ya maca akademisi itu akhirnya oh ya kabeh ternyata menunjukkan bahwa ini ana maskulinitas sing lagi digoyang-goyang ngono lho. Tetapi nek secara personal ngomongnya sebagai penyuka musik apa penyuka lirik lagu itu bukan juga sebagai pelaku seni loh ya. Nek pelaku seni kan terus distorsine oke to kowe seneng lagu iki ngopo? Aku kan terus mikir oh nek iki tak nyanyikke soalnya luwih larang apa luwih payu ya. Sebagai pelaku aku paling seneng karo Cidra karo ya siji tok Cidra, tetapi saktenane sekolah lagu-lagu kuwi nek iso melebar tidak hanya bergenre patah hati. Lagu Jawa sing paling seneng ya Lungiting Asmara era tahun 90-an Didi Kempot itu sing di situ dia belum patah hati tapi benar-benar menghamba sama ceweknya ngono kae. Trennya pada saat itu sedang itu.